Bowo. Iya tenang. Nang ket mau nggo diliwati. Ora. Iki kan teko aku kon ngalih. Ora. Aku tuh pas ngapalke Cikini ke Gondang Ria lho. Cikini ke Gondang Ria ngene. Ku jadi begini karena gila. Apa? Karena dia. Ku jadi begini gara-gara dia. Nek gak gila gak iso. Ya saiki kaya apa? Suarane Mbak Eka Priatiningsih. Ayo kaya apa ndang suaramu? Pamerke. Pamintaku. Nah, aku nek ngantek kowe ngisin-isin ki ditenono. Wah, apik banget ya suarane iki Jan. Wah, apik banget loh sampean ki meskipun dia pendek tetapi suaranya nih. Landung suara. Landung ya ta, Mas? Nggih, Wah, kira sing lancange ya dhuwurmu tok bae kupingmu barangnya ya kemajon. Wong aku lagi mangap e urung lho. Burung mangap lho. Mau krungu suara kowe. Maktut. Indo mimi lan mintuno. Ya. Ayo bareng nimas ana tepi wajib sido asih Alhamdulillah lho Mbak Niken. Nggih. Iku arep kaya dangkel jati ini suarane ya hebat. Alhamdulillah. Tekan Gen. Ngono Mbak Dangkel Jati ya ta. Bayu. Ngono Pak Bayu juragan mebel lho. Alhamdulillah. Para tok ditata sithik. Ora usah tak abani, ayo sadar diri sing dhuwur sapa, sing cendhek sapa, golek nggon dhewe-dhewe. Sing urut. Nah, ngono iki. Kok dadak diaru-arui. Iki ibu-ibu PKK wis siap nggih. Saka Kajang kene. Iki perwakilan. Nah, iki para biduan. Wis beda karep. Ning ya nek sing ngarani ngono kok, Nduk. Rumangsane sing jeneng Waranggana karo penyanyi iki padha yae. Merga Waranggana karo penyanyi wis beda, patrape cake ya wis beda, manggone ya wis beda. Yen penyanyi ya orkes Melayu, yen Waranggana ki nggon gamelan. Oh ngono. Heeh. Ning racak Waranggana ki iso nyanyi. Nek penyanyi durung mesti iso nyinden. Lah kuwi nilai plus-e ning kono kuwi. Heeh. Alhamdulillah iki Waranggana Abdi jangkep. Oh komplit ya. Wingi Mbak Dita sing mudik ning Banyuwangi saiki wis bali bebarengan karo awake dhewe. Iya. Iki tak tepungke sik saka kene sik iki sing pinggir cedhak kotak iki. Selamat malam, Nduk Cahayu. Nggih, selamat malam Byung, Kak Yuyun. Iya. Ora iya padha sehat to, Nger. Alhamdulillah pangestunipun panjenengan sehat. Wah, ya syukur dene kowe napa niku isih pinaringan kesehatan ya ta. Nggih, alhamdulillah. Muga-muga rezekimu lumintu ya, Mbak. Amin. Dipun tepangaken paring asma sapa, Nduk? Inggih menika kula kaprihatinningsih. Mbak Eka Priatiningsih. Nggih. Pidalem saka ngendi? Menika kula saking Sragen lho, Byung. Saka Sragen. Iya, nggih. Oleh pendidikan kelas pira? SMP apa SD? Wong awake dhewe ning kene jejer bareng padha Mbak Yu kuwi kok iso kelas nih. Ora kowe iki kelas pira? SMP apa SD? Ajeng daftar PAUD. Oh lagi arep mlebu PAUD. Mula ngadeg ki rung patek jejeg. Mbak, Ya ora apa-apa, ya sok ditelateni kabeh iki ana enek anune kok enek tarape kok gak saka PAUD sik, ya ta. Ku terus nang SD, SMP, SMA lagi kaya jajar-jajarmu kuwi. Heeh. Kula ngadeg nggih padha umume Mbak Yu kula kok ngadeg kok sing patek jejeg, aku ngadeg karo rai padha wae lho. Jenengan ki Oh sik to, kuwi iki wis ngadeg apa urung? oh, nggih mpun. Oh iya. Kaya kok diremet-remet ngenyek bojo banget. Ora kok ngenyek. Ora kok ngenyek, aku ki matur witing klopo sak lugune. Lah saiki jane kowe kelas pira sing bener? Ya panggang kelas ae to. Lah yo anu ki lho, ku anu sekolahmu ki wis tekan tingkat apa? Ngono lho. Kok tingkat tinggi? Ora kok tingkat. Tingkat 6 apa pira? Bengke hotel. Piye pendidikanmu wis ngono wae kok mulek kowe.
Lha sak padha Bayu kula wis lulus. Mbak piye? Lulus saka apa? Inggil lho kula niki. Pawiyatan inggil. Nggih sampe duren kesampluk helikopter. Ya, tegese kowe wis kuliah. Empun. Oh, iya. Pun rampung Wis kula. rampung kuliah. Nggih pangestunipun. Oh iya, nggih. Ya alhamdulillah. Ya kudu diterima-terimake ya, Kang. Nggih ta wong Arep dedekmu ki kaya tugelan debok ning anu kowe wis lulus kuliah wis alhamdulillah. alhamdulillah lho Pak Bayu Juragan Gedang. Kok juragan gedang? Lek sindene debok. Arep manen sapa? Ya arep kok gedhe anu dhuwurmu kaya maesan ngono wae nek ben gampang oleh ngarani. kok keduren Lah apa? portal. Maman ngaten to. Ya ora apa-apa, bakune awakmu sehat sedo waras. Amin, mbok dilem ayu dhewe. Iya, kancen kowe semene iki ayu dhewe kan. Nggih, matur nuwun lho. Ayune nek dhewe. Dhewe tak. Oh, alah. Ora masalah. Nggih, makasih. Heeh. Matur nuwun. Kenalke Kak, jejermu sapa, Kang? Iya. Nika Mbak Yu kula ingkang sak blengah-blengah. Heeh. Blegene kugek-kugek menika. Kok blegeneng ugek-ugek iki masamu Semar Wedo apa piye? Apa sama nyawang aku ngisor dhuwur. Lha wong kate mripate ya iso nyang ngisor mundur apa kon ngiwon ngendep. Demen ye. Hah? Demen ye. Wah. Pengen ye. Wah, aku pengen karo awakmu lho. Lah nyapa nyawang-nyawang. Lha ketok nyawang terus kan piye lho awakmu ketok apa demit kalau disawang? Iya. Perasaan nesu to apa ya. Asmane sapa to Mbak Eka kuwi? Kuwi asmane sapa kuwi? Mereka Mbak Yu kula. Jenenge sapa? Suci Ovita Dewi. Kuwi dalem saka ngendi? Gesian Pakel Tulungagung. Ngendi? Gesian Pakel Tulungagung. Gesian Pakel Tulungagung. Heeh. Wis kagungan garwa apa urung Mbak Suci kuwi? Sampun menika. Oh, bojone wong Piyaine saking negara Leak. Kok negara Leak iki? Kok Kok negara Lea? Kok Lea? Lho piye bojomu Kok kok ngerti? kaya Leak apa? Ora. Garwan iki saka Bali kok bojone kaya Leak piye to? Anu saking Bali menika karo Ora Iya. Lea. napa? Bae Lea. Iya. Oh. Heeh. Bojomu- Alhamdulillah Nggih. wis anu apa kuwi wis kepayon tegese wis ora bubruk dagangane. Nggih menika sampun Jejere sapa kae Kak? Jejere menikah. sapa Kak? Menika Mbak Yu kula. Sapa? Mbak Yudita Intawati. Mbak Dita Intawati. Nggih. Kuwi dalem saka endi Kak? Menika Mbak Yu kula wah jan ayune bengese kula jan menger-menger. Kayak bar mangan bayi. Tak tuwa apa lho, Kak. Kok kok nyek men kancane donek. Pawakane lencir kuning dhuwur kantene kula penak Kaya- disawang. Nggih. Bar mangan bayi. Coba tak tekoni pidalem saking pundi Mbak Dita? Aslinipun Banyuwangi, Mbak Eka. Lho, Banyuwangi. Nggih. Ayu tok gak nganggo mangan bayi. Iya. Wedi Saka aku. Banyuwangi. Lah kok wedi apa? Nggon santet jare. Ora, Banyuwangi saiki wis ora nggon santet. Aku cerapi. Banyuwangi iki kota budaya, kota gandrung saiki. Ya tapi lek nduk Eka ngersake nggih mboten napa-napa. Oh iya. Spesial. Aku mau kirimi apa kok? Kipas angin. Lah aku sedina ora lagi lho. Ana seneng ngono karo kancane dhewe. Ya, Mbak Dita. Mbak Dita Wis Intawati. kagungan garwa apa ora Mbak Dita? Mbak Dita. Alhamdulillah sampun Pak Bayu. Oh, pun kagungan putra. Sampun manak pisan, Pak. Kaya kucing ya kang anak pisan. Artine langgih sami. Oh no. iya padha. Padha ngedene to. Heeh, padha diledeke kok. Nggih, terima kasih. Sing kae kaya dhuwur dhewe sing kaya tower kae Kak, sapa Kak? Nika Bayu kula. Sapa? Rizky Ainanda Utami. Mbak sapa? Rizky Ainanda Utami. Mbak Rizky Ainanda Utami. Nggih. Ah. Di dalem saking Kok sik to kowe iki sing den apa gendro? kenapa to? Tangan kok malah kerik. Ben Kowe ketok sing apik. ben ketok gagal dudek undek ini dadi ben ketok sengar ngono. Coba lho. maju sih. Maju. Nah, maju prono. Mangkrik. Mangkrik tangan iki mak. Nah, wis kaya teko nek ngono kuwi malah ngono. Wis rasane aneh Aku biasa. ben ketok sangar ngono lho. Ben do wedi. Sangare gede dhuwur, mau sekepele kok wedi sapa? Anu Mbak Rizky Ainanda Utami. Nggih menika saking negeri Tayub, Kok negeri Tayub iki ndi? Grobogan. Oh, Purwodadi. Ya. Yo, saiki dicimpi suarane sih. Nggih. Saka Mbak Rizky. Yo, diwiwiti Mbak. Engko saka Mbak Rizky, Mbak Dita, Mbak Suci, terus karo Walang Sangit iki. Eka prihatin ningsih. Ya Mbak Eka prihatin sih. Uget-uget barang kok iso. Nggih. Mangga. Yo, yo Mbak. Nano, nano, yo. Wasitati saking prawinesis Nano, nano. Ayo. ngeling
Mbak Rizky Ananda Utami lulus S1 saka ISI Surakarta, sarjana seni S1. Oh, Mbak Rizky ya pawakane dhuwur, ya ta pasuryan ya lumayan, suarane apik. Lho, Gusti Allah ki nek arep paring ijabah utawa paring rejeki ora kurang dalan. Lah iya, adile sing nyipta urip, sing turah ya turah, sing kurang ya kurang. Nggih. Nek turah ya dhuwure kaya ngono kae, nggih. Nek sing kurang alah. Sinten sing kurang? Ora tetanggaku kono. Nenek sinden kene ya enek mung iki kok teko tanggane. Lho, kono ki ya enek wong cedhek cilik ning luar biasa duweni keterampilan. Duwe ndas ngian. Ya duwe ra ketang sak kacang ya enek. Ya enek to menungso ora ene sirahe. Menungso apa katembak kok. Yo, candake sapa iki Mbak Dita? Tutuke Mbak Dita. Tenano Salat kang lima waktu. iki yo apik suarane. Nadyan wis apa kuwi metu siji ning suarane isih hebat. Iya, lanjut. Neno ya Mbak Dita. Kudu tansah dipun lampahi. Mbak Dita, Dalem, Pak panjenengan Bayu. sinau sesindenan wiwit umur pira, Mbak? TK, Pak. Wiwit TK. Nggih, tapi nggih tasih langgam-langgam ngoten. Oh, langgam. Panjenengan nalika ijek TK dedeke dhuwur ya semono kuwi apa ora? Nggih sak menten to. Oh, berarti tegese ana kemajuan. Nggih. TK, SD, SMP iki saya nduduti. Nggih. Mergo nggon aku kono ya enek Pripun? wiwit lahir nganti gerang iki ora mundak-mundak blas. Kok teng mriko wong teng mriki menanten kok. Sapa? Bos. Kowe kok kerasa tersinggung apa? Lah sapa ngenek wong iki mung iki tok. Aku iki nyritake wong omah kono kok. Oh, Mbak Yu kuwi sak mledure mbiyen lahir mbok nyida mondo kok. Dhuwur. Apa ya? Yo tutuke Mbak Suci. Mbak Dita iku Pak sampun manak pisan kok kancaku enek wong kulon lho ngapak. Dadi ngomong manak pisan iki mbrodoli jare. Iya. Bentuk. Doboli kok brodoli. Omong kok anggere omong kok kleru. Rambut kok iki kok brodol. Yo, Mbak Suci. Iku cagak agama pakartikang luhur. Hop. Sing ngentekke Mbak Rizky, ayo. Narane. Aku tuwes madeg ngono. Iki khusus sing dewasa-dewasa lagu iki. Ayo, ayo. Wong kula nggih mboten apal kok. Nah iya. Yo Mbak Rizky. Ngedoh kentu mindak mungkar. Saut Mbak Dita, yuk. Yakti urip mangya tentrem lahir batin. Eka, ayo siap. Wis jan ora salah aku nyekel mic. Lah ngopo? Ini mang kudu diliwati aku nyekel mic karo nggo apa ngono. Yo saiki wis siap sik, yo. Siap. Nah, siap. Yo Mbak Suci yo dintekke sik. Lah ra nyekel mic ra patheken ya. Kok marah toh? Apa mau nesu? Dabar sadurunge kowe iki suci sik. Urut ngono lho. Mbak Suci mbok mang dipanggil Mbak Suci nyapa kok Eka barang. Lah, aku nek kowe ora ngandani kowe kok kaget. Iki suci terus iki persiapan kowe, ngono lho. Oh iya iya. Iya, iya Mbak Suci. Kaget terus stroke-nya. Iya. Aneh lho cah. Iya. Wong cah tau tok stroke kan. Iya, ala kayak kowe. Nggih, lho. Nih yo aja lah sehat terus. Mandi omongmu dhewe lho. Yo Mbak Suci. Nano, yo. Bejo donya akhirat. Yo, diaturke langgame. Urut saiki saka Mbak Rizky meneh. Yo. Alah. Piye? Aku mau dipanggil barang ta. Aku apik lungguh nyenuk ana karo Bunda Dar sini lho. Kowe arep nyanyi. Ya ora ketang pisan. Oh iya iya. Ya coba. Cakepane piye? Alah. Kowe ora apal kok. Ya coba. Wis wancine yo. Ya coba yen wancine coba. Coba jajal sik sira dulu ya. Ayo. Wis. Ayo. Wonten diku ngerti tahu grogi ini. Iya.
Wis wancine. Apik ta? Nah, terus. Pengen mesti. Ora, ngopo? Ngopo pengen? Kaya api-api kok. Iki tak persembahkan nggo Nanda. Iya. Selamat ulang tahun ya, Nda. Oh iya. Sing ndang Jaipong ulang tahun ya. Iya, terus. Sukses terus. Sukses terus, ompong terus. Alah, ompong. Kuwi jenenge ngono cara pit anu metik. Kok metik? Tanpa gigi. Pokoke aku sayang rawakmu. Iya. Sapa ngerti dadi jodone kok ya ta? Nggih. Ora apa-apa engko sing ndang Jaipong karo Eka. Alhamdulillah sapa ngerti sok anak-anak turu elu. Sapa sing ngerti ayo. Ya Kak, ya Kak. Yen wancine coba. Wis wancine. Oh yen ngomong jero wis. Yen liwat oh iya. Lho kowe kok ya. Lagune iki apa? Kok iso tekan Gubuk Asmara iki lho. Padha le yen lho ngarep. Iki pepeling kok. Iya, sing ngomong mangku pura sapa? Ya. Yen wancine. Tak kok gak diringi ta? Ya tutungno sik. Mas aku Tutungno sik. Lah wong saleh kowe urung kok kon ngiringi weru macane. Pak Sular. Lah ngopo kok iringane siter? Kowe arep ngamen apa piye? Kalingan biyen ning Gading. Oh iya. Ya Kak. Yen wancin. Yen wancine tansah lha kok gak. Ah ya. Wis apal, wis salarik ta, wis seneng ta kowe? Nggih. Ya wis. Yo saiki Rizki, yo. Yo. Yen wancine tansah dieling-eling wis wancine padha ndake atur was kuwate wayahe sembayang nabi wancin dawuhe pangeran salat gati cagahe agama iman waktu tuntutan satu jaga Pak Rizki, yo. sembrono iku perintah agama eling ana ning donya sedela sabar ngawake mesra sing kuwasa Selamat siang, makan. Yo. Mangga, pur, sedaya kanggo putri, ya. yen wajine tansah dieling-eling wis wajine padha dicake agama sumandang wayahe sembayang tapi wajib dawuhe pangeran salat gati cagahe agama liman waktu kudu tansah dijaga kanthi istiqomah masih numanitan Kakung. Yo. berjamaah Putri, yo. salat sayang tinggal demi dijabungkan Kakung, yo. Putri, yo. prayogane ditambah salat Bareng, yuk. Jasa-jasa iku perintah agama
diaturke pepeling sing ditindakake Mbak Rizky, Mbak Dita karo Mbak Suci. Ha, Eka. Kula nggih pun wau. Mpun apa? Paskur malah. Alah, nek mongkore mangap-mangap tok sing ngerti ya sapa? Ora metu suarane. Nduk Eka. Dalem. Iki suwane ngendi? Ayo. Menika wonten Nek gateki omonganku kudune wis ngerti krungu ayo. lho nggih to menika kula sowan ndereke sowan wonten Kajang. Oh iya. Kecamatanipun Sawahan to menika. Heeh, kabupatene Magelang, Madiun. Kok iso Magelang iki lho. Madiun. Heeh, ning daleme sapa, Kak? Lho, nggih menika Ayo. bapakipun Mbak Sinta kalih Mas Andre. Lah ya sapa jenenge? Saya tak teko. Asmane Bapak Sutrisno. Bapak Sutrisno. Kalian Ibu Nur Aini. Inggih menika. Iki kagungan kersa apa hajate? Mantu biyo. Mantu ki sing diemani-man kabeh metu. Lah leres menika. Mergo iki putra ragil sing nomor 3, tegese nek cara Solo kono anak ragil mantu kuwi tumplak punjen. Tumplak punjen. Heeh. Terus wonten adicara bubak kawak, muga-muga Iya. mantene kawak salaminyo dados jodoh tekan puputing Yoswa. Amin. Amin. Jan bocah nek cupet tok suarane ya lumayan dongane nggih. Kok cepet pripun to? Eka. Dalem. Iki dadi manten. Nggih. Tegese ngene, Nduk, kowe tak kudang hingga ketemu jodohmu, ya ta? Amin, pangestunipun. Contoh kaya Mbak Sita karo Mas Andre iki. Nggih. Nek wis dadi manten iki ora mung dadi bojo ning dadi ya jodoh, ya ta? Nggih, nggih. Nek bojo iki kala mangsane iso pisah, ning nek jodoh kuwi nganti kukuting jagat ya dilakoni bebarengan. Tegese wonten bentenipun menika. Lah iya no, genawi cetha bojo karo jodoh. Napa Mergo yen bojo kuwi rung mesti jodoh, nek jodoh kuwi mesti dadi bojo, pamane kuwi. Jodoh. Nggih, jodoh menika anu pasangan yang ada di dunia mau sampai ke Heeh, ora ana sing misahke jaba maut. Amin. Mula kowe mung kari ndongake ya ta, muga-muga ndang kagungan putra, ya ta. Nggih, nggih. So nek wis kagungan putra saya gedhe putrane Supitan ya wayangan, ngono. Nggih, nggih. Aku njur ndongake terus Lah terus aku dhewe rung di bojo. ya. Ya, mulane kowe njaluk pangestu karo Bapak Ibu Kyai kene Kajang kene. Sapa ngerti Bapak Ibu nek kepengin duwe mantu elek-elekan, Bu niki lho. Enten mantu elek-elekan mboten ketang mung sak kilan nggih sae. Lho, aku wis tak tawake lho. Ya ora sing nganggo elek-elekan kok dikumbah kanggo rinso resik-resik. Iya. Nggih. Kowe ya urung dipacar to, Kak? Dereng. Upama kowe pengen duwe pacar, pacarmu pengen apa? Pengen pacar kula. Heeh, sing apa? Profesine apa? Urip ta pertamane. Oh, profesi. Profesi kok urip. Iya. Lah nek wong mati kok kena di bojo. Oh, iya. Ya iya. Profesine apa? Profesine yo kiper to. Sindan kok bojo kiper iki lho. Enten apa ta? Lah terus maksudku nek kowe pengen duwe bojo kiper iki piye? Ya kiper menjaga gawang to. Terus? Menjaga gawang, dadi gawang iki tak ibaratke atiku. Weh. Ya toh. Dadi kiper iki njaga gawangmu. Omah, dadi aja sampai kebobolan orang yang mau masuk. Oh. Ngono lho. Dadi ben ora kelebon bali wong liya. Ya nek ngono ya iso. Iya. Ya semoga-moga entuk ya, Kak. Amin. Moga-moga ya entuk jodoh. Amin. Sapa ngerti piyai kene anek sing tresna karo kowe. Duh, aku kepengin duwe bojo Eka kae mbok menawa. Waduh, terus kepengin anak-anak apa kuthuk ya sapa ngerti. Ya aja kudu ngene iki ndek bojo ndak jering ngirit. Iya. Ya ta. Duwe bojo kowe cendheke ngirit tak wis lungane ndi-endi ora usah digandeng, diadahi tas kresek kuwi wis cukup. Dadi sinden kok daging kurban. Iya. Mbak Eka, Dalam. tak goleki kanca. Ayo iki. Nggih. Mbak Niken Salitri gen Waduh. pinarakno kiring kotak kene. Nggih. Mangga. Mbok yo mesem rangut betae apa? Wayang guyu susah bedae apa Rajaku sadapo ing janji Aja emong aja tansah juwo Naten aku Tansih laing janji Mesemo tansah tahan-teni Yo bareng kanggo diluring Kabunan patone tumama Pasti kasembah Eka, Dalem. minggir sik rono. Lha kok minggir Rono. terus dikancani. Ora kono sik kono. Kenapa to?
Nah wis ngono stop rasa ngalih-alih. Wilujeng dalu Mbak Niken. Wilujeng dalu Mas Bayu. Alhamdulillah ketemu meneh. Alhamdulillah. Lagi padha sehat to. Alhamdulillah pangestune panjenengan kula Iki sehat. suwanto daleme Pak Tris kali Bu Nur. Injih, nggih mugi-mugi sehat selamat wilujeng, panjang yuswanipun, diberi rezeki yang banyak. Ben saged nanggap panjenengan malih kalian kula. Alhamdulillah. Pamriksa kajang disapa dulu Mbak Niken. Teng pundi niki? Lah niku ana para pamriksa disapa dulu. Oh nggih, wilujeng dalu selamat malam sedayane kemawon. Warga Magetan dan sekitarnya, khususnya warga mana? Madiun. Iya deng Madiun. Magetan ki sesa ya lali aku ki jan. Ya alah, ya ayu tenan. Bae gendeng ya. Gendeng piye to? Wis kowe meneng sik ning ngono, meneng sik diem. Oh jenenge luput ki ora terus gendeng kok iso. Kak, diem. Ayo tangan di bawah. Ayo anak kecil diam. Mbak Niken, ayo. Iki wis diatu-atu Kyai mriki. Panjenengan mau arep kepengin di napa niku mirengke suwantene ning sadurunge napa lelagon sing seger sing langgam rumiyin ya Mbak. Ora ketanggung sepisan. Panjenengan ngaturi langgam apa antarane Ngidam Sari Setya Tuhu yen ing Tawang pun mang pilih. Ayo. Nek liyane kuwi mangsa borong nderek. Napa nggih? Setya Tuhu mawon. Setya Tuhu nggih? Nggih. Setya Tuhu sing langgam Mbak Niken Salindri sing bawa walang sait. Tenan kon bawa. Iya tenan. Nang ket mau nggo diliwati. Ora. Niken teko aku kon ngalih. Ora. Aku tuwas ngapalke Cikini ke Gondang Ria lho. Cikini ke Gondang Ria ngene. Ku jadi begini karena gila. Apa? Karena dia. Ku jadi begini gara-gara dia. Nek gak gila gak iso. Ya saiki kaya apa suarane Mbak Eka Priatiningsih. Ayo kaya apa ndang suaramu pamerke. Pamintaku. Nah, aku nek ngantek kowe ngisin-isin ki titenono. Wah, apik banget ya suarane iki jan. Wah, apik banget loh sampean ki meskipun dia pendek tetapi suaranya nih. Landung suara. Landung ya ta, Mas? Nggih, Wah, kira sing lancange ya dhuwurmu tok bae kupingmu barang ya kemajon. Wong aku lagi mangap e urung lho. Urung mangap lho. Mau krungu suara kowe. Maktut. Aku. Kadang aku manggon ana kene seneng ambune iki lho. Alah wis to. Ya kaya ngapa suarane? Aya. Iki ngisore kali lho iki. Aya ta. Beneran aku. Sesuk-esuk nek pemane kari buka ratak. Ya kaya Kak. Ya. Pamintaku. Kuwi lho. Tak dilan to. Neno. Ya. Pamintaku. Wah, jan hebat tenan. Jos suaramu Kak. Nggih. Ampun banter-banter. Lah ngapa? Ya cedak ke monitor ping kumbledhos perang iku. Kebanteran. Oh ya wis. Wah. Neno. Nggih. Alah iso ya. Ngenteni suaraku. Alah. Neno. Ya. Sing piyai kono ben pirsa Kak. Kowe karo mlaku rono. Sing kono ben pirsa. Nah, nyedaki kamerane kuwi lah. Bagaimana sih kecantikan asli? Oh iya, padha. Aku malah ngene iki nek kancane. Lah piye? Padha syuting gedheku. Menungso karo kamera kok padha. Ayo, etut. Kok di close up ya Mas tak deket lati. Iya Kak. Etut runtut tansah reruntungan. Hop, kono wis pirsa ta? Nggih. Mlaku rono, gen kono pirsa. Kae do lenggah kabeh. Ayo kono mlaku rono. Masa kula mlaku mriku? Oh, rene lho ning ngarep ibu-ibu ini. Dhewe. Iya dhewe lho. Ngopo pasane. Mas aku sindan apa kontraktor aku rono rene kok ngangkang dalan. Ayo lah rono. Kembaranku niku sik ya. Alah. Iki Niken. malam ini aku duo anu lho, iki Niken Salindri. Lah kira iki Kasalehu. Iya. Ayo kono Salihu. Ayo. Amat ya Mas. Nggih. Nah, ayo. Nanet. Nggih. Wes kono bae.
Nggih, masane gak roh ae iki ya roh nek iki rumah kamu. Ora ibu-ibu ki mung namatke kowe iki jane sinden apa percil. Wah ya. Ya Kak. Ngomong ngono nentung jati. Ing sarena lan ngine. Hop. Wis, bali rene neh. Yo. Bali rene neh. Mbok dicucukne lele mlaku lho ader 5 kilo. Wis, kene, ayo. Tarik tok. Ayo. Nano. Ayo. Olah singgen kok tukang karcis pasar. Wong sing ndak ngresula wae. Sapa sing gak ngresula ibu ini ngene iki lagi repot kok kono rene. Nggih, Ibu. Ayo. Ayo kok Nggih. Ngene iki yo karo ngematke sik. Ngematke apa lali? Lali. Ya. Datan kinggang sarambut amon adoh caket mring ati Yen cedhak tansah mulat ya. yen cedhak tansah mulat Menoe sida asih terus kula pindha mimi. iki mboten oper Ora sing akoni sapa kok lancang. Aku ora akon kok. aku iki gak lancang gur tekok Iya. lek ndelok terus kemajon Ora. Ayo omong terus ayo. boten Pindha mimi. lah nggih Ya. pindha mimi lan mintuna Ya. ayo bareng nimas ana tepi wajib sida asih Nah. Alhamdulillah lho Mbak Niken. Nggih. Niku arep kaya dangkel jati ini suarane ya hebat. Alhamdulillah. Tekan Gen. Ngono Mbak Dangkel Jati ya ta. Bayu. Ngono Pak Bayu juragan mebel lho. Sinden kok Dangkel Jati. Yo, setia tuh. Monggo. Monggo, Mbak. Aku kang setia setuh pin nganti saiki Apa
Lanjut ya. Nano nano. Mugi lestari. Iya. Dientekke Mbak Eka, entek iki terus dadi memanik garap irama jaranan gen tembangke Mbak Niken. Ya, ayo. Mangga, yuk kantekno. Mugian tok berangin widi Balungan seru.
Apa kok kowe gelo iki? Ya ta, nikane ketok suwangar, celeng, bersiung. Terus kok garangan. Saya Nyesel ya Mas. wong kabeh iki Lah kok manut karo sing nyekel. Lah kok sama dikei iki ra kuat. Kok tak kei sik, kok tak kei gede. Lah kok nek Lah kudune Ya. kan saling melengkapi lek cah cilik dikei sing gedhe. ya wis kowe iki wis. Dah ngono, wis. Kaya modar. Lah kowe gawe ra kuat kok. Aja kegedean sing pas ngono lho. Ketok sangar ngono. Lah terus lek pamane gedhi apa ya iso jogete ayo. Apa nek Iso jogete apa ora? joget to? Iso. Wis iki enak nya wis kare. Iki ora gede ora cilik wis. Dah coba. Ayo ndang kuwi. Hey. Wes seneng. Wis gak ngene iki kecek. Malah apa kuwi jenenge mesok ite ulo nyembur raiku malah. Ya ta. Oh jare mau cilik kecilikan saiki sing sedengan ayo ula. Wis ora sangin aku kena luwak anyang-anyangan ae. Kok angel kaya ngono lho Ken. Wis ya momongane mbokmu ya ngono kuwi Ken. Lah iya, wong wis gedhe iki tapi ning kaya cah cilik sih. Lah, Jaluk iki ngerti apa ora? Apa? Tumbuhan gitu ya. Nek cilik tapi umure akeh kan anu jenenge apa? Bonsai. Kalau didol larang. Oh dadi kowe ngibaratke awakmu ki bonsai. Cendek cilik ning larang. Oh, cilik ke larang. Ning jane lho bonsai sira tok digedhekke neh ya enak. Kayak jenenge bonsor. Apa ora? Tambah ngeyel terus. Matur nuwun, makasih. Sik, Mbak Niken gering ngono sik. Mbak Dita tawati rene ayo rene. Ngancani Mbak Niken. Ana sing ngersake gerajakan Banyuwangen. Masuk. Ya. Monggo kene Mataram terus. Yo. Ayo. Eka, Ram, kene. nek kok panggang kon ngaleh. Kapan aku terus ketularan bayi-bayiku ayu ngene iki? Iya. Aku nek wong ayu kon ngaleh, aku gak ayu to Mas. Ayu, kowe ayu banget wis. Aku gak entuk tampil bareng Mas aku. Yo kan gen dhewe-dhewe kan pilah ngono. Endi sing wong lumrah karo sing ra pate lumrah kan pilah. Wis ora masalah wis. Karena endi? Setere kan mriki. Kene lho rasa jatuh. Kok kene kono padha wae. Nek kowe pengen kaya Bayu-bayu ya kok kaya Bayumu iki adimu sendiri. Ya. Ya piye carane yen dedeke padha karo kae. Nek dedekmu iso padha kae, jejer ora apa-apa. Nek selama sih kaya ngono ora usah jejer. Oh, iso. Bisa ayo. Dan anu aku sumblinen ta. Mbak Dita. Dalam Pak Ya, Bayu. iki ana sing ngersake gerajakan dibawani. Nggih. Ya. Ya. Mangga. Iya ta? Mosok aku sesuk dadak nggo egrang. Sinden para lomba 17-an nggo egrang ngene. Sejak kon bentuk padha kancane kon silah kon ngalih, ora padha kancane kon. Bocah kok cerewet ta iki apa ta? Kowe kok nyecret ta iki apa? Mas aku dibedak-bedake. Ora, kene nduk, kene ngadeg kene, ora kene. Ngaden. Ah, ya. Ngaten lho, ben ketok tampil. Ya. Ngadeg kok. Lah nggih. Ngadeg kok. Lah niki pun Wis to, oh ya wis. Nek mung semono ya wis aku ora masalah. aku lak melu Pak Demur Klaten. Lah ngapa? Dadi omahku mbiyen kono. Lah kok iso? Temper. Cempere jere desa ya. Yo, mambiat. Ya. Mambiat mayone. Den juga Pak Niken. Mambiat mayone. Ayo penak ta? Apa? Malah digeanci-ancian iki penak. Malah njogeno aku to, Ken. Kok ana sing nyempluk gilunganku. Apa nih? Iki anak kecil kok ya wis tumbuh. Aku teh lebih tumbuh ke atas daripada aku. Masa Mbak Yunet di Ayo. lupatnya ngalah. Ayo jajal sampean iki sarang luwih dhuwit. Nah, ngono. Ayo, ndang, Nah, ayo. Kayak Niken lho. Coba. Mambiat ayo coba. Sing juga dicontoni Niken sih. Suarane no Mas, suara. Ayo. Coba Mambiat
Ayo Mas Manda. Awas Kak, ayo. Ayo Sarah. Iya. Sing dhuwur. Pola ini kan lho. Ngapa? Aku bar tiba raiku tidak kejelok muni padu. Ayo coba tak saiki. Ayo. Suarane. Yo. Suarane. Pemanasan dong, latihan. Gading belambiang. Suarane gede. Ayo. Di loro ta. Itu ndak. Piye? Kurang dhuwur kowe niken lho nek wis ngene terus bang tak ubleng. Oh. Lah mumbulmu ora tegas kok. Ora mumbul lho. Coba. Yo Mbak Dita tutuke. Tadi aku mumbul terus ndak ngerti. Lho, lha niken. Rasa malang. Kenapa ini antara ya? Yoi. Sarah. Piye. Ngene iki lho ndak. Ya. Coba Dek, kowe dhuwur timbangan aku kowe ngono ndak. Ya. Ngene iki ya ndak. Ngene iki lho. Ya, kok iso. Kolon oh sik bar iki, ayo bar iki. Kedisian. Iki masih. Wis ana. Lagi. Op. Lagi sidan apa tikus kobong? Aku gak kajian ngono. Sampai tukang son bareng tak kubruk. Kok aja banget. Kayak niken lho. Lah kok lek mumbule ra ketok kok. Masa gak ketok wis mumbul sampe cincing lho. Oleh mumbul ora Ayo coba. Bisa kan? Keluar lagi doa sangker. Yoit. Oh. Anu mumbul buri tok wis. Timbang kowe kokean polah marah ramu nih. Ketok mumbul buri. Apa raiku ki? Enek loro kok mumbul buri. Ora, kowe mung mumbule tok wae, ya ta? Iya. Nah, kowe ora pasti iki lho. Mumbul tok. Heeh. Terus lha kok gak dijelat ngarang-ngarang lho. Ora. Wis ta, yo ora. Ya wanita. Oh, sik. Ren iki. Lagi yo nanti ora. Ah, kali lihat, coba. Yo. Wis ta, seneng ta? Ya. Seneng ora? Belas, lah kok makluk. Ini kan ngedes. Lah kuwi dedeke semono jelek ya, padahal kowe semono sak pete ya. Muni makluk wis bejo. Yo. Ren ngono ya. Sinden mau diesel ya. Belambangan ya. Awas, yuk. Panain dia. Baliare. Iki, kula nggih. Musik, Nggih niki. saiki tak tes siji-siji. Napa nek? Pitik-pitikan. Lah jenggleng niki. Wis entek kok. Belum tak teman. Wis ngono. Mbak ditase, ayo kowe urut antri, cilik dhewe mburi dhewe. Mburi dhewe. Kene lho, Kak. Ngeyel. Bantah. Ora. Urutane ning ndi urute? Nah, urute Dita, Niken, terus kowe buntut iki mburi.
Sing kok nang mburi dhewe. Yo, Mbak Dita, coba. Siji sih, Mbak Dita, contoh iki, yo. Petetan, yo kembang petetan, kumpeng kumpeng. Ini Mbak Dian, ayo. Nih, didelok. Oh, sik. Buri. Kula geser lemuk kuping kuning lho. Rada memet. Oh, lur, mriku teng mriku kadoan aku temen petetan. Lah kok nang rusak. Nang mburi. Petetan, kembang petetan. Iya. Cah semono lho. Kok wis iso coba blangkak lho. Yo. Aku gumun sampean. Ayo damel krek. Tangan loro to, Cuk. Tangan loro, sijine iya no. Iya. Mik lupa. Titipno masmu lho, Pinten? Ayo lho. Iki. Rusak iki. Iya. Nah, ayo coba. Nah. Mendek. Nah. Mendek. Nah. Wis. Ini lho tedit karo Mbak Niken. Niki aku ora mau kepengin nyoba ngetes kaya ngapa JGTK. Ah nggih. Iya. Ayo. Nggih, sakniki kita kira omongan. Ora. Ya coba kayak apa? Ayo. Petetan. Ya kembang petetan. Aku jaluke piti-piti ana dikai garangan. Sararane yo kuthuk apa garangan lho. Iya, ya kuthuk ya ora apa-apa. Dina bodi kok lak semlohe. Alah. Kaya ono semlohe. Ya gitar Spanyol. Spanyol. Yo, kirajakan Banyuwangi, yo. Mbak Niken, Mbak Dita karo Malang Sangit. Ayo, yo. Yo. Aing
Alhamdulillah matur sembah nuwun wis diaturke kirajakan. Mbak Dita lenggah sik. Ayo, saiki genti Mbak Rizky Ainanda Utami. Ayo mriki Mbak. Monggo. Monggo. Sabang di barat, Merauke di timur, aku wilayah Indonesia, aman dan tentram. Indonesia, sadalah, aku ingin damai. Sadalah, aku ingin damai. Irian barat, Irian barat, Wilayahku, Irian barat, Irian barat, Irian barat, wilayah. niki enten awala Mbak Niken, Nduk Ika. Nggih. Menika ngersakaken lagu Gelo. Oh, Gelo, nggih. Iya. Dinyanyikan Mbak Rizky Ainanda kembaranku. Kabeh kok kembaramu. Ini padha wedoke. Oh iya. Kamu ikut nyanyi nggak? Apa? Kamu ikut nyanyi nggak? Aku nanti menyimakmu, gitu. Nanti tak rekam buat besok belajar. Oh, ngono. Iya, bang lagi daftar PAUD kok. Iya. Ya aja nesu to ya ora. Boten. Ya diaturke. Buka celuk langgam sik ya, Mbak. Nggih. Nggih, engko pas irama seger dangdutke lagi Mbak Niken. Nggih, mangga. Lah kula, kula Kowe iku sajen ngene ngono sik. pada ningkung. Terus aku dikekeh-kekeh. Wis kene kok ngono. Anu kowe jagongan karo Mas sing nyuti kuwi wis lho. Dikancani sik iki teknik kaya. Kuwi bebekmu lho ya. Sinten kok jagongan menit. Iya, Mbak. Iya, Mbak. Iki. Wah. Neng ngendi nggonku goleki bote kepengen ketemu senadyan ada tak parani mong nuruti karepe barang saiki ketemu kowe lunga ninggalake aku kaya sinyaku loh tumetes nelesi pipiku yen pancene ora tresno mbok ya kandha sing saja aja dewe aku ora bakal gondeli kaya ngene lakonku biyen apa kok dadak ketemu Yo, irama seger. Yo. Hey.
nuwun. Wah, dah. Kak. Halo. Kuwi. Kowe iki aja mau enak kepenak wae. Jatahe dhewe kok. Iya, iki wong niku asine istirahat aku nyimak. Oh iya ta. Wis kira seniorku. Heeh, bar Mbak Rizky, Mbak Suci ya saiki ya. Nggih. Mbak Suci genrene. Suci Obita. Lho niki kan nembange ngen leren sik. Iki Mbak Suci ngen bawa, mengko tibake bajing loncat ana sing nyuwun. Nggih. Wong Mbak niki kan ngen beksa alon-alon wae. Oke. Iki ya mergo saking larise anu pita suara kudu dijaga lho Mbak Ningen. Nggih, Ora kena biaya. Kene. Lho kete badhe loncat sing kaya wingi kae, ta? Sing lek ngajari sampean mbek iki. Iya. Allah. Iya. Ya mriki Mbak Suci. Jebul kae sing tak anti-anti wis diaturke bawane Cahya Sumirat. Iya. Engko sing ngiringi Gender Bat Gambang. Nah, dibawani Pak Suci. Monggo. Engko dawah bajing loncat. Iya. Engko Mbak Niken gen beksa Eka ya gen jaipong kaya ngapa. Monggo. Ya, Mbak.
Buka saron intro cantrik. Monggo dados yuk. Alhamdulillah wis diaturke bajing loncat. Matur nuwun Mbak Suci. Mbak niki kan leren sik. Yo, iki khusus EK iki. Enek nawala ka? Ya, aku mengapresiasi sangat nih. Piye enek apa? Dek niken jogetane bajing loncat luar biasa, bangga tenan aku. Ah mbok coba kowe Nek saiki. kudune ngerti Ken, sapa sing maringi kowe joget bajing loncat ayo. Kowe to? Sapa? Kowe? Sapa? Sapa kan? Ya guruku nah. Lah iya. Tak kira nek coba kowe nek joget kaya ngapa? Nano neno yo. Mbak Suci kok kono coba ganti joget iki, Kak. Jogete aku Ayo soalnya kan jajal ayo wis tok kakak ini cerewet. tadi baru tak rekam. Ayo. Joget. Lah nggih. Ayo. Kok nganggo ngene ani lho. Yo Mbak Suci. Kok aku joget? Ayo. Bajing
lambi. Kok joget jaipong kok buka-buka. Joget jaipong buka-buka lho jare. Ngene-ngene mana? Loh, kan ini tadi perpaduan bojeng loncat sama SKJ. Jaipong karo SKJ. Oh, juga karo senam. Loh, tapi masalah sejarah aku roh iki lho. Bawa Surya Sumirat iki. Apa? Cahaya Sumirat, Surya Sumirati, wayang wong. Cahya karo Surya lah ya padha wae. Nek perkara jaipong Eka pancen kalah, Mbak. Nek nggon joget dangdut ta iki. Iki ana sing ngersake tembange cewek gaul. Sejarah isih to tak omongno aku. Sejarah apa? Iki Surya Sumirat iki mang. Apa to? Surya Sumirat. Sejarah joget apa sejarah? Iki bawa iki biyen. Oh iya. Pas mote srengenge laire pasaran pon pas Jowo. Wow, lahire bawa iki. Iki dinyanyekke Mbak, ditembangke Mbak Simpayingan. Paing ya. Aku paingan. Iya terus. Disangka tok bae ora, bar paing apa pon bae. Oh iya. Ya Allah, mesake bae ya. Aku lagi ngerti iki lho sing dari bae nek sing kocelok siji ya. Niku sejarah lho. Oh iya. Ya. Tuh ngerti Mas. Ya. Ya, nggih Bu ahli sejarah nggih. Sejarah telek niku mau. Oh gerang ngapus dihapusi ya. Ya cewek gaul. Apa iki? Cewek gaul. Ayo. Kumblak luntak. Nah, sing nyenggak pokoke kudu delok Pak. Siapa? Sing nyenggak setunggal Pak Sugiarto. Pak Satimin. Pak Satimin. Iya. Mungkin senggak perpaduan Pak Satimin kali Mbak Suciovita Dewi. Ah iya. Mergo Mbak Suciovita Dewi niku tulung agung terkenal jaranan salehung niku Iya. Yo, diaturi sik cewek gaul. Maka ayo, tublak utak yo, Dus. Jangko bis.
kok ngerok sak jempol. Jenenge bisa ya saya pantes embang apa wae sing ora cakupan awang bokong bodine kaya janteng tumpakane sepeda motor gaul ayune sak tamat Sik, jogetku sing ngene dhewe. Loh ini yang namanya joget Pargo itu. Oh, sik, joget sing ngene Iya, dhewe. ora Pargo. Ayo, ayo, coba. Jenenge Pragos. Nah, coba. Kowe iki lho. Ngene-ngene sampe Dul. iki lho. Dul kemet, joget sing ngene dhewe yo. Kok iso dul? Nene ya coba ya. Paman nih. Ayo tak, ayo, sing ngene dhewe. Ayo. Cira lu, ya, ayo. Iki Pargo e. Iya, ayo tak itu. Rekam dong. Iya lah, rekan dapurmu kok apa. Ayo, cira lu, ya, ayo. Ya. Nah, kowe buka celut nyok. Iya. Tak karo dhewe, ayo. Ayo. Berat kembang. Ya, ayo. Berat kembang. Kowe isih wangi. Ibarat tepung. Kowe pancen Hup. legi lho iki Pargo e. Kuwi Pargo apa wong tandur? Lo Pargo itu yang ini terus Wah, bangkeane ra duwe kok Pargo gayane. Lah, coba iso Pargo ora? Bisa to? Wis bener apa rong lho. Ya wis, nek kowe iki kecupetan. Oh, senengane. Ya seben ora apa-apa. Wis ora apa-apa ya Mbak Niken ya wis ben. Ora jajah. Anu, mbok komplit-komplit donya. Jajah kok niken lho Pargo napa tak rekamku. Alah, alah. Lah aku rekaman dene iki. Ora mung aku kok sing rekam. Saya mau. Nanda bareng. Iya. Agil barang kok ya.